warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di konten Mbah Di kembali deh. Udan pemirsa, udan sepi delok konten. Nah, delok Mak Besti gawe bubur sengkolo, bubur abang putih niku lho pemirsa. Nek wong kene ngarani iki bubur lemu nggih pemirsa. Mau wis takum berase tak pesusi pemirsa, dipesusi bahasane nopo nggih nek dipesusi iki pokoke ya wis diumbah lah tak tanganku bar nyekelak marut klopo gula abang uyah saiti kali santen ngoten ae pemirsa. Tapi biasanya kalau nganu pemirsa klopone lompondok nom, jadi boten usah tak peres santene langsung klopono masuk. Marut klompo pemirsa, sarutane klompo. Walah, maaf Mak Besti jenengan damel bubur abang untuk peletakan batu pertama. Kulo pengen jadi kulo terok daripada aku pengen tak batin celegak celeguk. Iki tak nggo layah pemirsa. Aku pernah nganggo ember ngene iki lho lunyu to pemirsa. Lunyu mak juwe to lah kena tangan. Nek ngene iki kan keset ya. Terus diparut. Cuma dikasih garam pertama ben mateng. Ini rasanya gurih. Terus yang kedua pertama nggo garam tok, yang kedua kumpul dijupuk sing putih, agak gawe sing abang. Gulane disisir sing nganggo peso utawa dicemplungke langsung nggih gak apa-apa gitu pemirsa. Nek wong kene ngarani bubur lemu, bubur sengkolo. Bubur ini dibuat nek wong Jawa ya, itu ada sesuatu pemirsa, enek maknane lah, itu tolak balak gitu pemirsa. Tapi memang kayo enek perlu saiki pemirsa kena opo aku gawe iki selain enek perlu juga trae nepake aku ndelok kontene make pengen ngoten lho. Semakin klopone paringi akeh semakin enak pemirsa, jadi rasane gurih. Biasanya nek sepi ngene iki to, majah tak budake ayo mak nggih konten apa. Ngene iki wis make ora iso dibudaki pemirsa. Isuk mau wis mendarat. Nggone mase majah sing almarhum iku duwe gawe manten. Sesuk majah berangkat ning Jakarta. Tutuk Mas Dodi anake majah sing barep dadi nganten. Aku ki apa jaluk ngene iki ya sajane iki gak penak gitu ngene lho. Mak, sampean foto-foto lho Mak ning kono aku pengen roh. Maksudnya pengen roh istrine Mas Dodi, ben roh ngono, ben roh istrine tak kon motor aku pengen roh. Malah dine obat mabit pemirsa.
ora iso mateng iki kok pemirsa. Angene kok kono iki. Angene kolor kan blok. Jadi lho ngene pemirsa ora iso mateng iki kok. Lawang ya tak buka. Ya wes tak pindah mukrono pemirsa. Pindah menjero. Anggitku nek kene iki padang bilang kalau malah keserak. Ini keserak lah lho pemirsa lho. Ini keserak. Ya wes tak ngalah sik. Ngalah ayo ngalah. Wes tak tutup meset. Pindah tempat. Tak usungane neh. Ngipi iki sing aneh-aneh pemirsa kan bar upload video lah terus wis tak gletakno to HP. Siap bertuhuran dipasangnya tak cekekno ngantung. Ngipi iki so balik ning SG. Balik ning SG iki rumah sakwa aku ketemu Pak Harmoko. Tenan iki pemirsa dalam ngipi iki koyo nyoto. Aku yo jek nganggo klambi pramuka dadi Pak Bukis ngono pemirsa. Ketemu Pak Harmoko. Es mugi-mugi Pak Harmoko panjenengan kesek sugeng napa pripun nggih. Mugi-mugi panjang umur nggih, sehat selalu. Pak Harmoko. Menteri Penerangan pemirsa mbiyen. Terus enek Bapak Sudomo Menteri Dalam Negeri. Bapak Ali Alatas. Ali Alatas napa Ali Sadikin nih pemirsa Menteri Luar Negeri riyen. Wakilnya zaman riyen enten Bapak Umar Wirahadi Kusuma, enten Bapak Sudarmono, enten zaman riyen Bapak Tri Sutresno jadi wakil presiden. Terus enten Bapak B.J. Habibie. Apa neh yo? Atuh. Oh, lah iya ini. Ya kan pemirsa aku tak ngalah ning jero. Nggih. Tak ngalah ning jero iki obat mabit genine mboten saged. Walah. Pemirsa pindah. Pun molak-malik iki, pun molak-malik gini nggih. Wis dadi iki kok. Setunggal gelas gede nih kalau pemirsa, sak gelas gede itu jadi akeh. Sak gelas gede pakai kelapane separuh wis enak. Kon diaduk ngeten mawon mungkin terus dikasih santen. Jenengan damel cemilan nopo pemirsa pas udan-udan ngeten iki. Teng kulkas ki duwe nongko sedikit dari Yung Sri. Didamel nopo? Nek enten kancane alpukat ngoten nggih karek numbaske susu evaporasi tambahi nopo niku gawe ager-ager sing kelapa niku lho pemirsa engko dikerok. Ngoten niku enak mbek susu kental manis. Sajane es batu nggih gawe dhewe. On mungkin dilanjut ya pemirsa. Iki untuk 10 menit. Engko terus Bayi tak jake mereview karo hujan-hujan, melihat hujan nggih pemirsa. Iki lakone iki umpral-untuli aku dhewe biasane Intan tak gudaki. Enek mama Jan. Kadang nek anu yo wis pokoke seputar kan tak gudaki ngono.
pokoknya dibudaki sing gelem dibudaki. Nah enek sing ngomong ya pemirsa, anu mbok jak sote lo ndak yo anu kok apa kadang kan sote gur tak tumbaske maem terus keluargane tak duwoske ngoten niku jenenge wong akeh nggih. Lah bayarane ndi? Kosek terus aku lagi roh ngono. Pancen yo mergawe yo kudu untuk bayar ngono nggih. Nggih pemirsa enten sing ngoten, ya enten sing kadang digawe sote ngeten iki dijak mak-mam bersama barbar. Engko kadang nek iso ku lebaran ngono ki matur nuwun diwali konten tak kasih bingkisan nggo lebaran. Tapi jenenge orang itu beda-beda nggih pemirsa. Ada sing langsung mosok bocak ngonten mau mbok kei mak tok karo mbok gawane tok nggo keluarga yo anu bayarane nggih enten sing ngoten niku dadi beraneka ragam lah kita hargai nggih maksudnya waktu mereka nggih enten sing mboten enten sing mau dijak maem tok ngoten niku dijak mak-maem terus anu nggih ada memang kurung mangsa sing takjak lho pemirsa tenan lho pripun jan tak critani majah wis ibu mendarat terus mengke bensin ning Jakarta. Pun pemirsa nggih niki karek engko nek dadi tak reviewne karo Mbah Yi. Nah, pemirsa, kemudian apa jenenge? Santannya kita masukkan. Terus kita kasih garam secukupnya nggih. Terus pokoknya rasanya ben gurih nggih. Terus kita tambahi godhong pandan. Iki mangko nek wis jadi nggih to, dadi bubur. Putihnya diambil sedikit, baru kemudian gula abang. Gula abang ini masuk. Disisir ben cepet. Disisir peso, diirisi. Nek enggak ya cepet tok, ya enggak apa-apa. Nek enggak disisiri ya enggak apa-apa. Saya tak cukup pandan pemirsa. Ambil pandan. Ambil pandan. Hujan pemirsa. Jam 5 kurang 5 menit. Hujan banget. Dan kita masukkan pandan. Yes. Kita kasih daun pandan. Soalnya kan Mas Pras saat ini kan balik Indo ceritanya di balik Indo. Ya Allah Mas, sore-sore anget-anget mau makan bubur nek wong kene carane bubur tiron iki tapi Bu ini ya bubur abang putih. Iki jenenge dene kepengen terus langsung gara-gara melihat kontennya Mak Damis terima kasih tanah kita tenan. Amin ya Allah. Monggo pemirsa ya. Kakak mana deh? Suruh aja begini nanti. Bu, mantap ya? Warnanya gula ngoten niku. Apa? Coklat. Enten sing warnane cantik. Beras itu mau campur ke tanah ini, rasanya ini. Ketan apa Bu? Sultan putih. Elok nokum. Alan. Dua lah. Nggih pripun? Rasanya mah mentur kok. Langsung susah. Jenengan dapat teori saking pundi? Aku tahu gawe dhewe. Diwarai paham. Gawe bubur abang kuwi iku ya. Kayak kena ketan kok hak gem. Nek kan ketan nyolone toko ngono. Lho ngono. Bubure beras sekilo. Nggih. Bubure ketan kuwi tekek setengah kilo lah. Dadak tenan ya, kanggo tironan iki biyen zaman suro, urung usum sego. Zaman riyen cilik-cilik. Riyen adik ngeten, Bu. Heeh. Maaf pemirsa, adik mung kena opo kameraku lho.
lendret terus mati pet ngono lho kenapa terus tak live Iya. kamerane. Terus ya. Jadi Mbah Yi punya cerita dari almarhum bapak nek nggawe bubur ngriko nyampuri ketan Ada saiki. ketan. Rasane delok, ini jajan rasa akeh gawe rebusan tepung berasnya seprapat ngono arep nang Nggih. Nah, nek pengen kaya ngene iki malu. Lah nek tironan kan mesti kon enek 20 kan 15 kan mesti enek sekilo kan ya. Adep nek godhog anu mesti kan sekilo. Bu, aku bubur cek wae. Aku gelem nek. Enggak maksud sih. Nggih. Masa Biasanya adanya pripun? Bu. Bermaksud Pak Mansur deh. Malah goreng tahu aku cari bawah. Mun dia. Udah tahu. Mana udah kurangan jupuk neh ya. Wes ndok wis sakit kok. Emak seneng, ayah seneng. Ini tepung dah. Yang Seneng tahu di tepung ini pemirsa. Pesan iki biasane nek makanan di pemirsa nek PAO ngono kuwi langsung dideleh ning kresek digawa ning gone pos kampling ning kono kan bapak-bapak berkumpul kan akeh dadi makanan itu boten mubazir tahu kemaem pemirsa tahu lah mungkin nek PAO ini ki tindak piket aku gak wani ngekekno ning pos kampling. Nek panganan jek ngono. Jajan-jajan apa terus. Jadi Tapi yang ngene iki untuk bro panganan, Nduk. Nek usum ngono kan Nduk, panganan, usum suran, usum buan, subuhan buahan bisa kan iki kak kata iki untuk bro merit. untuk jajan Ya untuk sithik-sithik paling yo buah paling kerupuk piro rasa pasti kayak cilik ae. Nek tinggo nyamukan nek goreng sego ya wis nyamlenge ra karo-karuan enak sebuah ngono. ngono Emang sak kan yo sik kok nek bar magrib tak cemplungi badan dadine luwih sip enak banget pemirsa. enak pemirsa suwi gak Nek kepengin bayi dhisik zaman almarhum bapake Bu Yuni cek kuwi nek gak bubur anu Bu campuri ketan saiki ngono dadine yo dikom bareng beras mang engko nek di apa jenenge jan diudak saka mat gak pun jan kok adile nah ora anak mang jaluk bandu kan karo iki ya tak tumbasno ora usah cukup bandune ngono sing ireng biasa cilik sing cilik ngono kuwi lho mungkin nek jenengan iki kan dekne sapal bandune jenengan nggo diuber benjing nek kula ning cepu tak tumbaske ben ayu kaya Paramita Rosadi pokoke sapa kakases tuwek wis gogrok mulai arisane rasa tak kandhani yo aku nek mang ceritane yo esuk-esuk mah dikei sarapan lele yo nggih iso mlaku langsung Usan ning kono tengah-tengah mek basu buku dipekno. Apa dipekno? Ya nunjuk ora. Ngene ya yen aku tak omong sik ning kene jono. Sesuk bar sesuk kuwi Bu Puji dikon Pak Sun rene kon nilai ngono anem kuwi. Sok tanggal 11 kon gowo ning gone arisan. Niki. Iya terus Pak Sun ape padha nyanyi. Padha nyanyi. San kuwi anu regane pira dhewe nek gak 1.500.000 ya pira. Aku semen tak tuku dhewe dene kuwi seronggone Mbak Yun ngono. Niki pinjing sing dipinjam. Dibijak sesuk mbok bar sesuk Mbak Puji dudohno carane mekane carane HP-ne nek ngono kuwi. Lah sesuk tanggal 11 sampe mbok Pak Sun mbok sapa jikuk rene kuwi disilek. Kuwi terno rene nek terus nek Mbak Sun wis roh nek wis roh ngono terus dekne ape tuku dhewe digone PWRI kae duwe dhuwit kas. Makake wong tuwek-tuwek iki saiki ceritane wong tuwek kuwi ape gawe seneng ati, ape nyanyi sik carane urung yo nyanyine yo mares PWRI yo anu apa jenenge Indonesia Raya yo nganggo apa kuwi jenenge sholawat nariyah yo enek pokes kabeh komplit. Nah niku Kecamatan Sambong PWRI jarine Blura itu matok. Kompak pemirsa. Ada sampai iki lho wong ning kali sing iki ngene iki
Sing pegawai negeri kuwi ke sak kabupaten iki muk 20 juta piro ya ngekekine ya. PWRI sak kabupaten Blora kowe roh 40 piro kandhane iki. Apane? Ngekeki bantuan kuwi, bantuan banjir Ke anu Sumatera ya. Oh. Dicung jempol karena Pak Bupati karena ya PWRI sekabupaten Blora. Mboten se-Indonesia Mas. Sakabupaten Blora. Maringi dana sak 40 ya, 47. Jaya selalu nggih Sing PNS sakabupaten Blora mau 30 kurang 100.000. Jajal lho, wong tuwik-tuwik ngene lah tuwik kuwi ya. Kuwi iki ya mergake ya bisa diceleni. Orang tua-tua ya besok Februari ya jiko tabungane ndak ada sing kecil pemirsa PWRI Sambongi karena ya wong tua wis gak dibutuh apa anake njaluk mangan anak kayak Mbah Yini njaluk mangan anak duwe bayaran kuwi padha ditabungno gitu pemirsa ndak ada apa wong Pertamina nani sip nggih jenengan saya cerita itu karena ya Mbah Yi ikut pertemuan ning PWRI Mbah Yi mbok elek-elek lah ya dadi pengurus dadi Mbah Yi kok egrok lah ngene iki ya gak teko ya diparani mungkin mah arisan tapi lali terus diparani nyake iki lali piye nyake mbok ora pas sesuk lali niku berarti lupa karena ketuane PWRI itu ya jenenge wong iki kan ijek masane kan masa Natalan ya dadine menghormati semua agama kan semua baik. Dadi iki engko nek Natalan besok minggu kuwi dadi diajukno ngono lho. Nggih, contone bapake kancaku Mas Momo niku kan nggih memang Nasrani nggih. Dadi ngono kan menghormati saling menghormati kan warga Indonesia yang baik harus saling menghormati karena ya kalau hari Jumat pasti itu arisane diundur karena orang sudah sepuh-sepuh mau kemana kalau nggak Jumatan ngono nggih. Dadi niku nggih wis guyub ndak usah diperintahi nggak usah apa pokoke anggotane tuh nek sing kapundhut 1 bulan kemarin ada lagi anyar 7 terus dari 1 bulan ngono ki apa jenenge tambal sulam. Tambal sulam. Tapi sepuh-sepuh tapi saya tuh salut sama PWRI Sambong. Karena apa? Sing enom kena ditung loro mboten. Ambek bayi iki tuwi-tuwi neh dijak rekreasi ujek ngewetek terus dijak nyanyi ujek biayani. Nggih benjing kula cas. Nggih dadi beto. Wis disilak nang Basus ngomong ya. Terus aku ditakoki regane. Regane pira, Dik? 1.100.000. Oh, dek masamu aku mau muni 1.500.000 orang bateni pemirsa aku Mbah Sun itu beli sendiri sama bendara. Nggih, nggih Mbah Sun ngene Dik, jenengan saiki tak kon nyekel dhuwit iki ya Dik. Moh aku nek masalah kon nyekel dhuwit moh. Nek mbok kon nulis tok nek gelem nek mbok kon nyekel dhuwit moh. Kowe dhuwit tanggungane abot. Engko sak srit skleru dhuwit angkane 32 ngono aku tambel. Aku nek tambel sen tak go tambel ku apa Mbah Sun nek guyu. Wis pokoke aku nek bukan nyekel dhuwit aku mau Mbah Sun. Sesuk kuwi wis mulai ngitung dhuwit Mbah Sun. Dindum sesuk Februari. Iki mah wis clear kabeh sing kemarin kurang piro mah wis clear saiki sip. Sip tenan terus. Semangat terus pun tak tutup. Tutup, tutup. Makasih ki omongane Mbah Yi mangan lantur. Nek ada kata-kata kami yang kurang berkenan tingkah laku maupun perbuatan Mbah Yi minta maaf ya sebesar-besarnya. Pokoknya yo sing belum punya keturunan yang seperti penyanyi keturunan yang soleh-soleha, sing sakit yang cepat sembuh, sing sehat selalu jaga kesehatan karena hawane gak penak panas dingin gak karuan. Awake Mbah Yi rasane yo meriang. Tapi yo tak muka mlaku sekarang Mbah Yi megake yo nek tak ngutang-ngutang tok yo sikile bengkak. Wis gitu dulu pemirsa wis pokoke main ndak ngoceh ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu besok di PWRI nek kowe iso melok men iso nyuting tanggal 11 wong tuwek-tuwek pengen nyanyi kabeh. Nek ke melok-melok wong mok kuwi tok ora nganggo apa-apa ndak kupir. Nek nyanyi dangdut ngono kuwi iki
Kopi WKBI. Oh, padahal sesuk isi nyanyi ora nek sing nom. Sing basuni jajal ayo gawe acara tuwek-tuwekan padha nyanyi no piye, Dik? Pon pemirsa. Wis pokoke ora roh, Mbah, pokoke karek sesuk.